nyuwun jumenengan Gatotkaca, nama Wahyu Dunung Raharjo, umur 12 tahun, dari Kartosuro, Sukoharjo. Bupati Nayoko lan Senopati Bhayangkari ning Praja. Lah sinten ta ingkang dados pepayung ing kawula ing Jodipati? Yaiku Satya Panunggak Pandhawa Raden Werkudara. Ya Raden Sena Harya Bima ya Risang Dandun Wacana. Nadyan isih minarintah nagari Ngamarta. Raden Sena dadi pikukuh lan bebentenging praja. Nganti dadi obor paugraning Senopati ing praja Ngamarta. Nadyan wis rubuh baluwartining praja. Nanging yen isih jejeg ateke Raden Sena, isih sentosa atine para wadya. Nalika semana Raden Bima katon miyos ing pendhapa Jodipati. Ngergancang kadilintang Bima Sekti Candrane. Nampi swanira kang putra Raden Gatotkaca kadi-kadi dipun dangu. Kresna lakune ro
Parasura mokan wajanaka. Gatot Surakaton diapun bubingkat piyandi. Yun papunten Kiai, sampun sawetawis dangu kula boten sowan. Awit nyamaptakaken pakaryan kangge jumenengan. Seneng atimu kowe bakal dijumenengake Dadi Ratu. Luwih inggih Kiai, bingaing manah kula tanpa upami awit wisudan menika sineng kuyung dening para kawula. So saking keparengipun paman-paman sedaya. Yen ngono tegese wis cumpet pikirmu gudhong angen-angenmu. Mangerti ya Gatot, wong dadi ratu kuwi ora gampang. Padha karo dadi wakiling dewa ing marca padha. Leripun kados pundi Kiai, tegese wong dadi ratu kuwi ora mung cukup pawitan tata lair. Tuladhani kepinteran disengkuyung para wadya apa dene antuk palilah saka paman-pamanmu kabeh. Nanging kudu dilambari kanthi laku lair lan laku batin. Lajeng caranipun kados pundi Kiai? Kowe wis gedhe, pikir dhewe. Rikata sang Gatotkaca kinom. Mapakarta suta. Teka piro Kresna. Duh ninggih Kiai menawi mekaten kula badhe nyuwun pamit. Kula badhe nilar kasatriyan anteping manah kula kula mboten badhe wangsul. Menawi mboten saged antuk warsita ning Jawata, ya mangkata aja lali nganti mula kawan. Enak mangan kok diceluk. Kowe aja negake slurmu Gatot. Lah Kakang Gatot iki lunga menyang endi? Kakangmu Gatot bakal golek warsita ning Jawata supaya kaiden anggone jumeneng Dadi Ratu. Awat-awat ana saka kadhoan nek aja nganti Gatot rumangsa yen kok tutake. Mengko munda ora diwasa. Duh inggih Kiai kula nyuwun pamit saha nyuwun tapa ing pangestu. Yeah.
main tole. Ya iya ku lho pak. Lewat di ruangi muntrus ngene latihan kok ora sida. Bayar rugi to pak. Tole. Awake dhewe dadi pamonging ndara kang lagi mesu broto. DKI mejang malah keliru. Genah mesu ngono kok mesu. Lah iya to. Daramu kae kan lagi meper hawa nepsu. Aduh yo. Meper barang kok meper to, Pak, Pak. Kowe iki nyono wong salah sithik kok diuring-uring bareng dheweke maju kok bledek. Tole. Ayo, dinggo ramen-ramen kepiye yen awake dhewe cangkriman? Yo, kowe sik opo aku sik? Nek kowe sik kepiye? Oke. Wis semari ngerti oke. Aku nyangkrimi kowe kudu bisa batang lho. Tembung sawanda kuwi nek disuku gawe rugine wong akeh, nek diwulu gaman tukon jaman biyen. Nek nglegena kuwi disenengi kawula muda saiki, ayo kuwi apa? Apa ya? Kok aku ora mudeng kuwi batangane apa to? Nek disuku gawe rugine wong akeh kuwi bul. Ayo, angger geni makbul ngobongi toko-toko kae apa wong akeh ora rugi. Angger diwulu gaman tetukon jaman biyen kuwi bil. Bil jaman biyen ki 4 sen kuwi bil. Lah nek nglegena tanpa sandangan senengi kawula muda saiki kuwi bal. Ayo kok saiki sapa sing ra seneng bal? Angger pendak ketemu sing ditekoke gol piro? Ya pancen bener, saiki aku nyangkrimi genti kowe kudu bisa batang. Aku nembang pocong kowe rungokno ya, Le. Papa pocong pleker sirah lawan gembong. Padu dikunjara mati sajroning ngaurep. Bicek poton nuli urep sak kebiaran. Kuwi batangane apa kuwi? Ya yo gampang ngono kok gengarek, Jes. Kok iso rek, Jes? Rek, Jes. Bapak pocong bleger sirah lawan gembung, rek, Jes. Kae kan mung sirah karo awake tok, sirahe penthule kae gembunge bitinge kae. Lah nek padha dikunjara. Padha dikunjara ki tegese padha dilempokke nggo nadah. Lah nek mati sajrone ngurip. Mati sajrone ngurip ki sosok mati ning ya sosok urip. Kaya sing enong kae. Sing enong kae anggere wis tok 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 dadodang ngono kuwi terus ngene. Nang wis tak tungtung tuh bingung goleki tabuh. Enak guyune elek banget. Dole. Ayo enggal sumingkir saka kene, mengko mundak ngewewi ndaramu. Sang saya dalura rasa biar lintangku medap. Tis tesonyo tengah wengi. Lumrang gandaneng pospita. Karenjaning putyaniro. Oh, sang Dwi Jawara ambrengeng lir suaraning madu bronto. Song sarining kembang kacarito ora kaya kang lenggah aning arga kae loso bawane satriya linuweh satemah goncangake bawono.
ini koto warnane satria pringgondani kang nedeng teki broto boswinatoro genirom surogo maneges karsaning jawoto luhum netro mandeng pucueng grono hanut laksitaning huswo meper ubaling poncondrio ingkar solamun tanantuk warsitaning jawoto uang pejah aning madyaning wono saking rusaning subroto temah mahanani goro-goro reh kahiri-hiri nanti kuawang goncang ake palenggane yuang odipati sakole yuang jagat gini noto utusan koro dewa wigatos nyobi anteping setyo sang biagus pati ngantos tepung gelanghangen kula madosi paduka bebasan sewu kutha kula lewati sewu ati kula takoni mboten nginten paduka ngapan wonten mriki angger pramila kula aturi kudharanggen paduka smedi kula aturi welas kaliyan ingkang ibu angger sak pengker paduka ingkang ibu nandang gerah penggalih pramila kulaturi kondur kulaturi welas kalian kulo kadang kulo sepuh kantun mbak yarimbi piyambak menawi paduka mboten kersa kondur tinimbang kulo nyumrapi penandangipun kadang kulo sepuh wong kulo entengaken pejah kulo bian dulu sesalangan kang kaya mangkono nanging bawane satrio kang wis licin denira gegulang ya apa broto temah ora kengguh panggodaning poncondriya sakala mawuran parapsari ngudani sekar amuji jaya marang anteping setya sang gragus
muji jaya marang anteping setyamu kulub. Bukulun, kulo laturaken guling panun. Sumurupa kulub, prapto ulun kautus yang jagad giri noto supaya paring dawuh marang jeneng kita. Bukulun, lajeng nopo menggah dawipun yang jagad giri noto ingkang rumentah titah poduko. Sira bisa jumeneng dadi ratu ning pringgondani. Nanging syarate kudu sesumping Sekar Wijaya Mulya, pusakane Bathari Pertiwi kayangane Kopertala Kulub. Bukulun terwaca dawuh paduka kula nyuwun pangestu mugi sembada ngupati sono. Iya kula bakal tak pangestoni sira bisa antuk gawe. Wis kula pulun bali makayangan. Iya diwes tak tompo pangestu kaya tanpa nono. Kulopun diwonten stoko mugian dados no jimat. Yayi ontosino pecilakumu yayi. Oh iya kang, awet soko pangestu murar jolaku nguantikan kini kang. Bakti kulontoro kekali. Iya wawes tak tompo. Oh iya waw. Orang pakek kiri. Orang mbak Geki. Aku suarek. Lah nyambung. Kakang Mas, Kekanten Asto kalian Yeyonto Sinobadi tindak pundi. Yai, sejatine aku diutus Kanjeng Kiai supaya ngawat-awati lakumu. Yo kang, aku iki kon dadi mata-mata kon ngawasi jane iki topo tenan apa ora. Aku ge malah mung lungani gawe yang. Yai, hantu pamuji mus rampung anggonku Subroto malah wis nampi dawuh saka Sang Hyang Bathara Sambu. Dadi kakang Gathut ki mau bar ketiban dewa to. Enek kaya apa wae ketiban. Tole jarene ngantuk. Lah banjur sabdane Mukla Bathara Sambu ku piye? Aku bisa jeneng dadi ratu ana pringgondani nanging syarate kudu sesumping Sekar Wijaya Mulya. Oh ngono to ya yen ngono kira sah tumandang dhewe kang kang Tarjo ana apa di kowe matur Kanjeng Kiai kabeh lakon iki dene Kakang Gathut kowe bali wae menyang kasatriyan pringgondani aku wae sing nyuwun ngampil Sekar Wijaya Mulya. Ya dising ati-ati. Thank you.
loring kani koro sakot terpuk mengkoto wilmuno kula wonten dawuh Gusti. Aku krungu pawarta yen purnamaning tanggal iki Gatotkaca bakal dijumenengake dadi ratu. Banget ora lega, ora trima rasane atiku. Gusti, perkawis Raden Gatotkaca jumeneng dados marendra kemawon kok dadosaken cuaning penggalih paduka. Sumurupa semono aku kuwilangan nalika jaman pilihan Senopati. Mongko ing bab kaprawiran lan kasantosan Bomo ora kalah yen ditimbang karo bocah Renggondani. Nanging nyatane tibane pamil ora marang Bomo nanging marang si Gatotkaca. Ngodrong rega rasane ngatiku yen durung bisa gawe wilange wong Renggondani. Waduh waduh Gusti, menawi saged kula emutaken sampun kalajengaken. Kersa apa duka menika kados kirang prayogi. Badhe kados pundi paduka kaliyan ingkang rai Raden Gatotkaca menika sih kadhang. Langkung-langkung ingkang rama dados pengayomanipun para Pandhawa menawi bab menika kepireng ingkang rama lajeng kados pundi. Cukup! Kowe ngono. Kowe tak blonjo, kowe tak wene kamuken ora takon mancai karepku. Nanging tak konyengku yang opo kan dati setiaku rumang sana kau yang pinter-pinter dia mulang kalau Ratu Trajutresna ke barat. Ayo tutup-tutup main kepengen jumpet sumurmu. Waduh waduh Gusti, sepinten lepat kulo-kulo nyun pangapunten. Atur kulo kulo wau namung dapur pangeman. Ya tak bisa matur sing bisa gawe seni ngati kule pecek kue menunggu. Ngaturi ning Gusti, nalika kula kekablak ing sanginggiling arga kaeloso, kula nyumerapi pepanggianipun Raden Gatotkaca dalah kadang-kadangipun. Kanthi sesijeman kula nguping rerembaganipun, bilih Raden Gatotkaca kelampang jumeneng dados narindra, menawi sesumping Sekar Wijaya Mulya. Moko saemut kula ingkang kepareng gadhah Sekar Wijaya Mulya boten wonten sanes kajawi keng ibu pun panggil Bathari Pertiwi. Hei Lada! Hei Lada! Patur pun wilmuno wis menehi dalan marang Bomo. Ayo! Aja dikangelan tak kanthi disilah musuhan Kanjeng Ibu supaya ora kedisian Gatotkaca. Monggo kula dherekaken. Sira suan menyang iku pertama
Wah benari, tegakku ini dikongkon bapak dikonyon ngampil kembang Wijaya Mulia pusakane suwo benari. Ngampil Wijaya Mulia bakal kanggo opo? Arep dinggo sumping Kakang Gadut minangka syarat anggone dikepiake dadi ratu. Iya nggih lengkeng wedari ora kebutan nanging kawrono ya nggih rening Wijaya Mulya mono klebu kembang kadewatan kang ora kena sinangga gampang mulo kono syarat-saranane supaya kowe bisa mboyong. Lah banjur syaraté opo? Yen kowe bisa njupuk kembang kang wis manuk semana ing mestakaning punwa tanpa mingset saka panggon talilake kembang tu ampir. Oh iya, yen ngono tenan sira wa. Rido mawur mangawur-awur-awuran tengarane ngajurit gong maguru gongso. Oh kacarito dia nonto seno si gromata aji panggendam sedakep saluku juga netro ngandeng puncak ing grono hanut laksitani huswo meminta nugraning jawoto mugi sembodo mbayang sekar Wijaya Mulya katarimah pamintane sang binagus katitik ono daya pangari bawa mijil saking hanggane dia nonto seno kian narik kembang Wijaya Mulya tadiyo kakiat sang bedari. Kembang wis kelakon tampil. Kowe aja kuwi. Iki ora tak pek, besok yen wis rampung butuhe tak balekake. Wis wah aku njaluk pamit ya wong. Apa to kang? Kok ngendek wong mlaku? Aku arep takon karo kowe ae. Ya, takono. Miko aja suwe-suwe lho kang. Waktune karis jilid iki. Kowe bubar nyang endi ae? Bubar kok. Sowan wae bentar iki kok pertolo. Ono apa to kang? Perlu nih. Ngampil kembang Wijaya Mulya. Lah iki lho kembange wis tak gawa. Ya, ae. Sejatine pun kakang uga nunggal karep kelawan Siadi. Ning wis kedisian Nyai Antasena. Mula ya di saiki api-api anaten wae. Sadurunge kembang tolungake Gatotkaca tak silih dhisik. Tanggone ngusadani negaraku kang kena memol ya iki. Wah, sori Kang, aku ora bisa nyilihke. Awit aku selak dinteni Kang Gatot selak dinggo wisudan. Yen kowe kanti enten ana wae bar wisudan. Yai mbok kowe mesake aku lan kawulaku to yai. Kembang tak jaluke saiki. Saiki ora entuk bisa apa dene. Yen ngono bakal taruh do peksa. Coba ren Kang. Thank you.
dhisik? Iki kok padha padudon, iki perkarane opo? Rama, pusakanipun Kanjeng Ibu dipun cidra Antasena. Oh, Seka. Waku iso diarani nyolo kuwi piye? Wong aku mumpu sayembarane kok kuwi fitnah lho Kang Rampe. Antasena, kepiye lara-larae? Iki marak ngene to, Pakdi. Aku iki mau dikongkon Kang Gathut dikon nyuwun ngampil kembang Wijaya Mulya pusakane Mbok Deka Pertala. Banjur aku sowan menyang Eka Pertala ngendikane Mbok De. Aku oleh ngampil kembang Wijaya Mulya nanging syaraté kudu kudu bisa njupuk tanpa mingset saka kon gen aku bisa. Momo, aturmu beda karo atur Antasena. Rama, satosipun kula badhe ngalang-alangi jumenenganipun Nyai Gatotkaca. Apa anggone Gatotkaca jumeneng dadi ratu ngewewe uripmu? Mboten, Rama. Lah sababe? Nalika semana kula kuwirangan nalika jaman pilihan Senopati, tibaning pamilih mboten dateng Bomo nek dateng Gatotkaca. Bomo, anggone para pepundhen milih Gatotkaca kuwi wis dipetong kanthi talsih. Kowe aja sok seneng meli marang kabejane liyan. Yen kowe seneng meli marang kabejane liyan, sak umur-umurmu kok ora bakal entuk bejo. Yen ing antarané ratu siji lan sijine padha padujon, banjur kawulane dadi apa? Mula Bomo, yen kowe sing anggap aku iki wong tuamu, aku hukumen. Kowe manunggal karo kadang-kadangmu. Yen kowe gelem manunggal karo kadang-kadangmu, ora ketang mung sithik kowe wis gawe tentrem ing jagat iki. Nanging yen janji kowe ora gelem rukun karo Gatotkaca tandingmu dudu sapa-sapa? Nata Ndrawati kang bakal nandingi. Kagiyatri sangga pirangmu. Rinangka kinempet nempet. Oh. Luringe Kanjeng Rama menawi mekaten kula rumaosi lepat. Nyai Antasena, sepira luputku aku njaluk ngapura ya Di. Ya Kang, sing wis ya wis. Ning diati-ati lho Kang, aja nganti dibani maneh. Ya Di. Rama menawi kepareng kula badhe tumut nyekseni jumenenganipun Nyai Gatotkaca. Ya kaya luwih prayoga. Antasena, ayo enggal bali sak dalem karo pepundhen.
lakoni yang wis kalilan miwiti misudo atmajani ronggeng. Kanjeng yang laksita ning wisudan sawetaipun kula sumanggaken wonten astapa duka. Kepiye seno? Wah, mangsa pati kakekku. Tumapai wisudan sakutuhe tak borongake marang kakek Bagindo Matswapati. Banjur Kresna kepiye? Wis ning paduka ingkang minangka sesepuh ing raja. Pramila eyang ingkang wenang wisuda. Wayah paduka pun Gatotkaca. Oh, iya, Nggih. Yen pancen mengkono bakal enggal tak wiwiti.